pitakonku niku jane pripun to Kang Demang? Karep sampeyan niku. Apa? Kok dadi sampeyan nekat wani matur teng ngersane Kanjeng Panembahan Senopati supaya anake dhewe dipundhut mlebu. Niku pripun? Nah, gerak ngene ya, Nyi. Mula sore iki anakmu arep ndalu ki tak undang. Ben babar pisan ngerti karepku. Napa to, Pak? Ngene ya. Pripun to? Wong ki kudu duwe gegayuhan. Gegayuhan sing luhur. Ben temonjo uripe nek keturutan. Gegayuhan niku dadi kasunyatan lho. Kang Demang. Oh, piye? Wonten ati niku marai kemrungsung mon kok. Lho. Nek wong urip tanpa gegayuhan, ya uripe wong ki mesti ming anyep jejet kok. Anyep jejet kaya kaya bokonge wong jala. Sebab jane gegayan ki rak dadi apa kuwi pambrongoting urip. Mboten, Pak. Njur karepe bapak niku pripun to jane? Ini to. Gegayuhan sing luhur, ya. Gegayuhan sing luhur ki aku kepengin dadi abdi dalem Mentaram. Oh, okay. Endek-endeke Temenggung. Lah, aku ora duwe gegayuhan ngono ki. Terus aku ora duwe budidaya. Sak jege ya ming dadi Demang wae. Tekan patiku ora ana undake. Kula setuju mawon, Kang. Waton ngangge cara sing apik. Ayo caraku ki apik lho, Nyi. Tenang. Ngene ya. Anakmu arum dalu iki. Ambak ming anak ing Demang. Cah desa ning rupane rak ya melek piye? Alah, bapak ki. Kok tekan-tekane kandha ngono lho, Pak. Lho, Bu ampun kegedhan rumangsa to, Pak. lah iki wong tenane kok. Mula karepku ki ya arep tak aturke mlebu ben dipundhut Kanjeng
Penembahan Senopati. Nek ming dadi selir kowe rak ya pantes to anakmu kuwi. Nyi. Nggih. Lah, mengko nek wis kelakon dipundhut, mboko sithik aku rak terus kecedak. Lah, mengko nek wis kecedak ora wurung aku mesti gampang disengkake ngaluhur dadi temenggung. Mara tuwa to. Ayo to. Mara tuwa. Ning niku karep sing keduren, Pak. Keduren kene durung klakon. Nek wis klakon rak ya dadi endek. Nah, sing ngene iki ya ming kemantung kowe barang lho, Nok. Mula piye nek kowe? Nek kula kok mboten seneng dadi bojo ratu niku. Mbok mboten kula mboten seneng kok, Pak. Kok ora seneng ki? Piye ta, Nak? Ndak mangan ati. Dadi bojo ratu niku mesti diwayuh. Tresno kok dibagi. Jane ya. Monggo Darenggong, monggo. Iya. Iya. Aku sing teko temangi menur. Nggih, Ndara, nggih. Monggo lenggahipun mriki, Mbokan. Monggo Darenggong ngalap-alap. Ya. Wah, Nyai, mbok kowe gek anu kon mlebu kono karo anakmu. Kletek-kletek kono. Kena Ndara Kanjeng ngalap-alap rawuh nika. Oh, nggih. Ayo, Nok. Sami sugeng to Nderonggung. Yo entuk pamujimu temangi. Kowe rak yo do slamet to. Nggih, pangestu dalem Ndara. Menika wau sinten ingkang nderekaken? Ayo ming karo abdiku kae. Weh, ladet anu titian dalem? Kae. Dicencang abdiku ning dalan cilik sing arep mlebu mrene kae. Oh. Iya. Anu temangi menore. Dan nggih wonten dawuh Ndara. Tekaku iki ana perlu sithik. Punten dalem sewu menapa dipun utus Kanjeng Panembahan? Diutus Kanjeng Panembahan Senopati. Kanjeng Panembahan Senopati mundhut priksa. Apa sebabe kowe kok wis sawetara iki ora sowan? Oh, iki sing sepisan. nggih. Kaping pindhone. Panen sasi kepungkur iki kowe kok ya ora caos bulu bekti ning kraton to temangi. Nggih. Nah, piye? menapa kula pareng matur bloko Nderenggung? Apa sebabe ora kepareng? Kena wae to. Nggih. Lepat nyuwun sih pangapunten dalem. Pancen kula jarak mboten sowan wonten ing ngersa dalem Kanjeng Panembahan. Ugi inggih pancen kula sengaja mboten ngunjukaken bulu bekti wonten ngersa dalem. Menawi weling ngunjuk kula ingkang kapacaing serat kula menika dereng dipun paringi keterangan Dronggung. Nggih. Oh, kuwi to. Perkara layangmu kuwi to temangi. Nggih, serat kula ingkang ngunjukaken anak kula Estri Arumdalu menika. Wonten kepareng dalem kapundhut mlebet. Wis temangi. Ora susah dedawa perkara kuwi. Tekaku iki uga ngemban dawuh timbalan dalem arep paring keterangan layangmu kuwi. Oh. Nggih. Lajeng dawuh dalem niku kados pundi? Kados pundi Dronggung? Weling unjukmu, kowe ngaturke anakmu wadon supaya dipundhut mlebu, Kanjeng Panembahan ora kersa ngagem. Kok ngaten kersa dalem? Sak banjuri temangi menureh.
Yen wis cetha anggonmu ora sowan lan ora caos bulu bekti kuwi mergo perkara iku, ndadekno weruhmu menawa aku diparingi purba wasesa. Oh. Lah menawi mekaten napa Ndoronggung ngalap-alap menika badhe ngersakaken kegujengan kalian kula? Loh, kowe nantang to Demang? Lho, mboten burung tak ya mesti namung badhe ngaten to. Tiyang sampun kula jarak kok, Ndoro. Yen pancen ngono, ayo metu Demang, Monggo Ndoronggung. Monggo ya sak kersa dalem badhe kula ladosi. Ayo, monggo. Coba kaya apa? Monggo. Tenan bae, Pak. Lah, ora urung kowe ora wani ngalke dodom. Temangi menurek. Ayo tambahan temanku iki. Loh. Ndoronggung ngalap-alap. Kula mboten kok ajrih ngalahaken dodo. Kula menika mundur namung badhe pados papan wiyar kok. Monggo. Menawi Ndoronggung giat nampeni piyandel kula cundrik bulung kinempit. Kula badhe mengguru dhateng panjenengan. Ayo tamano, kaya ngopo? Cundrikmu Mala ta. Wong kowe karo aku ki wis turunan. Turunan apa tadi lek senenge layat ragamak. Ayo wong kuwi wis kewajiban ta wong Serawung kuwi kudu. Ha pitundone rak mung dadi batur. Ayo awake dhewe mau dutus nang ndi? Lho ayo tunggu nderekake itu menggo ngalap-alap jane. Ayo dilalah entuk bendara we alap-alap kondange rak ya saru to kuwi. Yo wong kuwi jen paring dalem. Nek nang kono apik nang awake dhewe rak bature alap-alap kuwi alap-alap jarik barang. Ayo wong kleru penemu maca kok gotak gathuke sing barang ora apik. Wis dilakoni wong wis kleru gek cilik ya. Ha iya wis kebacut kowe karo aku. Iya, heeh dinteni kene. Ha iya wong kabeh kudu karek dilakoni kowe karo aku. Lah kae, wae, ndoro kae. Gandel rumien penggalipun. Sampun ra dipono anggen kula ngentosi. Ra dipono kepiye? Sampun ra didangu kok pon. Pono ki apa ta? Wah, Basio karo Pardi. Lho. Pancen demange menoreh. Nggone rasuwan nang taram ki pancen niat bakal merong nang ngersani Kanjeng Panembahan. Oh, siap merong ta? Iya. Tahu ngerti ra, yaene wis merong pindho. Oh, wis dak andel kok kuwi dheweke. Merong pindho. Merong terus pundi? Tegese pancen dijarak. Wah, ngerti ra. Ora gelem sowan. Pancen wis pirang-pirang sasi ki semua sowan. Lah iya. Ora ndek salin wangne. Ora mungkin bangkang tunggali. Madin kabeh pundi? Mbuh, apa karepe ning sing baku ora gelem sowan nang ngersani Kanjeng Panembahan. Iki mau malah wis peperangan karo dhewe. Wis sampun. Iya. Lho kok mboten kosleten kula. Kula pun kangen suwe ora perang. Lho mesine Sampun wijang sanget rasen manahku. saka papan kono ning kene iki ora adoh. Nji, Nek aku ting regecek karo Demang Menoreh rak ya krungu to. oh, mabul-mabul mau kerengan terangane. Iya, kerengan karo Demang Menoreh. Ah, kon potong ya mah tenan dadi mabul-mabul. Lajeng kabeh pundi kelimpataning perangan wae aku ora kalah. Oh. Ning bareng dhewe inget ngatonaki piyandeli. Dodoten kawan to. Ora kalah aku. Bener Di. Piye? Lekun anu gegem jempol. Heeh. Rak sida menang to. Aja tak aku gegem jempol kecokot tenan. Oh, ora. Sembrono Lajeng kamu sananira Demang Menoreh ngetokke piyandeli. oh Jenenge Cundrik Wulung Kinempit. Waduh, Pancen ngegilani tenan. aja dikempit dan sengro dedaya. Kuwi jeneng. Jeneng piye? Wis saiki ngono wae. Iki kadet Bebarengan kundro ning Mataram matur nang Monggo, ngersani kula dalaken. Ayo. Monggo dalaken.
dalem sewu penembahan. Kula sawang soto dalem ketingal wonten plebiking penggalih dalem ingkang sajak boten nyekecakaken batos dalem. Menapa leres penembahan? Wamandaraga. Nggih. Anggen kula jumeneng penembahan wonten ing Mataram. Sajakipun dereng wal saking Godha Rencana. Nggih. Wonten kemawon lampahan ingkang boten damel tentreming penggalih kula. Nggih. Punten dalem sewu panembahan. Purbaya iki. Menapa sampeyan dalem saweg menggalih Demang Menureh? Bener kowe Purbaya. Lepat nyuwun sih pangapunten dalem penembahan. Menawi kula kepareng munjuk, sak temenipun namung muspra menawi sampeyan dalem menggalih Demang Menureh kemawon ngantos dumugi semanten. Anggonku menggalih marang Demang Menureh iku ora kok jalaran dhewek iku darbi kasektit. Ora Jayanegara. Inji. Nanging mergo Demang Menureh ora keturutan karep. Oh, inji. Nggone ngunjukake anake wadon. Banjur nyebar warta yen anake wadon si Arum Dalu arep ndak pundhut dadi garu paminggit. Mekaten. Iki Jayanegara kang dadekake menging penggalih. Oh. Menika nama reka penembahan. Tinggi. Reka dayanipun Demang Menureh supados sampeyan dalem nampi unjukipun. Inggih. Yen wartos menika sampun sumebar, ateges sampeyan dalem badhe lingsem menawi mboten nampi unjuk aduripun Demang Menureh menika. Pancen nedya dipun clunehi no asma dalem penembahan. Wah, wasis menawi mekaten Demang Menureh menika nggih, Mbah. Mboten namung wasis, nanging ugi julik, Pangeran. Menapa Wamandharaka sumerep pamrihipun Demang Menureh yen Arum Dalu kula pundhut mlebet kejawi badhe remen lan mongkok anakipun kula agem wa. Punten dalem sewu siwun. Inggih wa, inggih. Kula sumerep cetha pamrihipun menika inggih dereng. Inggih. Nanging gagapan kula lan petang kula inggih. Unjukipun Demang Menureh gadah kajeng mekaten menika wonten pamrih siningit, Mbah. Nalaripun Wamandharaka. Lah menika kok dadak ngangge nyebar warta menika menapa menika mboten teges mboten teges nganu penembahan mboten teges nedahaken wonten pamrih siningit saiki ngoten ta. Lajeng menawi Mbah Mandharaka kados pundi caranipun ngrampungi, Mbah? Lah menika kados pundi, Bu? Kados pundi? Gampil. Gampil kados pundi, Bu? Menawi sampeyan dalem kersa ngagem unjuk rigen kula. Inggih. Demang Menureh menika mengsaipun nika lho. Sinten? Demang Pancoh ing Kasihan. Hati yang kekalih menika wiwit alit sampun sami mengsan. Ngantos dados tiyang sepuh tekse sami dem-deman. Menika tanding cekakipun. Saklajengipun kados pundi paringipun rigen menika? Mangke dipun damel cara amrih kelampanipun. Oh inggih wo inggih.
menapa sampun wonten kepareng dalem kula ngunjukaken pelaburan sinten? Iya. Iya ndak keparengake tumenggung alap-alap. Abdi dalem kula ngantos kautus manggi Demang Menoreh sampun kelampan Panembahan. Iya. Nanging abdi dalem Demang Menoreh tetep puguh manahipun ngantos dados pancakara kaliyan kula. Dadi pancakara karo sliramu alap-alap. Tanigih Panembahan. Nanging kula kepeksa mlajar awit Demang Menoreh gadah sifat kandel wujud cundrik. Namanipun Wulung Kinempit. Nalika cundrik menika dipun lulus, dipun anggar, ketingal murup. Badan kula kraos benter sanget. Ninggih nyuwun sih pangapunten dalem Panembahan. Wah, kurang ajar Demang Menoreh. Menika lajeng kados pundi wo prayoginipun? Panembahan. Inggih. Dinten Rebo menika sampeyan dalem tindak besiaran. Inggih Woleres inggih. Kula suwun besiaranipun dhateng tlatah Kasihan lan sak kiwa tengenipun. Mangke kula aturi tedhak ing griyanipun Demang Pancoh. Lan inggih. Lajeng dipun dawuhana manggi Demang Menoreh. Prayogi kula dipun borongaken kemawon dhateng Demang Pancoh rampungipun nika. Menapa menang mangke Demang Pancoh mengsah Menoreh menika? Demang Pancoh menika ugi sekti Panembahan. Inggih. Mangke sampeyan dalem cobi kadhawana mendhetaken kambil. Dening Demang Pancoh mesti mboten dipun penek wit kambil menika. Nanging mesti namung dipun tiyungaken kemawon. Wit kambil menika mesti temiyung. Oh, ngaten iki. Malah miturut warta menika piyambakipun ugi nate ngendhakaken redi Panembahan. Ngendhakaken redi ingkang badhe dipun langkungi. Wah. Iki tawa menawi mekaten. Para penderek kula dawuh supados lajeng tata-tata nderek besiar kula ing dinten Rebo mangki. Sumangga Wangandara kanggenipun dawuhaken. Sendika Panembahan. Tumenggung alap-alap. Nuwun kula. Kowe aja enak-enak tadi. Senajan ketoke wis rampung kewajibanmu, Inggih. Becike. Kowe kudu melu nderekake tindake Kanjeng Panembahan besiaran. Oh, inggih. Monggo. Nyantasian. Inggih. Monggo kula nderekaken. Iso burungun, Inggih. Ya. Senegara, Kula njeng pengiran. kowe aja katalumpen ngendikani dawuh timbalan dalem Kanjeng Panembahan Senopati. Lan inggih. Anggone bakal tindak siaran. Lan inggih. Kabeh para penderek didhawuhake, Oh, inggih menawi ngaten kula badhe sendika. Lan Aku cilaka, kowe iki melu cilaka.
Nek aku mukti kowe melu mukti Arum Dalu. Kowe kok kaya ngono to? Ora kena mangkal. Manut ning wong tuwa ki manut. Boten. Kok mboten? Boten, Pak. Nek kula lajeng diunjukke dadi selir. Boten mawon. Sebab iki apa? Sebab iki apa? Kula boten seneng. Boten seneng kula, Pak. Urip niku nek boten seneng. Mengajeng gelis mati, Pak. Ternyatane unjuk ature bapak rakke boten ditokota, Pak. Ning kena ngopo bapak kok becik? Wes. Mawon. Wes, tekake kowe kudu lakon dipundhut mlebu dening Kanjeng Panembahan. Kudu lakon. Sebab yo wing nganggo cara iki aku oleh kemukten. Kowe kudu manut. Kowe kudu manut. Boten iki piye to? Boten iki piye? Lamun. Apa ya? Loh, Aku. iki rak di panto ta iki? Iya kan? Kene iki, kene. Tiga kene. Wes kene wis. Kene, Pak. Yo sing kepenak to. Kok janur gunung di? Arep golek ujuran. Hah? Ujuran nopo to kuwi? Ujuran pangkat kan. Nyindir to iki kenae. Iya apa dipanca? Nyindir to iki. Kana nduk ngaliyo sik. Aku tak rembugan karo bapakmu. Kana mlebu kana Sakake anak wedok mung arep dinggo ancek-ancek kamu. Ngene Kang Menureh. Cekak ahos lan blak-blakan wae, ya. Sadake di Temang Pancoh iki kok di persaya wong gedhe wae iki. Bener. Pancen bener. Ngene Kang Menureh. Wose tekaku iki ngemban dawuh timbalan dalem Kanjeng Panembahan. Sepisan kowe didhawuhi sopan. Ping pindhone kowe didhawuhi caos bulu bekti. Ping telune Arum Dalu anakmu ora redi agem. Wis ngono kuwi. Lho kok ngono? Nek aku ora gelem piye? Heh? Nek aku ora gelem. Kok nek ora gelem? Purbawasesa ing aku. Mesti tak rampungi kowe. Lho. Cah nom ki wani to karo wong tuwa. Lho, lah nek sing tuwa ora tata apa ora kudu diwaneni? Ayo Di, metu coba. Lho, ayo. Mesoi sing arep kok teruske apa Di? Lho, piye? Hah? Ayo, rupak wani jembar wani. Wis sing tak cekel iki apa? Hah? Sing tak cekel iki apa? Oh. Kuwi to, ha? Kuwi cundrik wulung kinempit. Aku ngerti. Ning aku ora wedi. Ora wedi aku. Tamakno. Nyoh, milih nggon ndi? Kowe lah, mati tenan kowe. Ayo. Waduh. Wes, ora waduh. Wedi marep tak mungkur. Oh. Weh lah, kowe sekti tenan Di. Wes Di. Wes, aku kalah. Aku kalah, Di. Kowe wis marem tenan nyuduki aku nganggo cundrikmu kuwi, ha? Ya apa? Wes, Di. Aku pasrah. Aku pasrah marang kowe, Di. Wes. Pasrah tenan kene. Wis. Kene. Nek pasrah kowe maju kene. Iya. Ha? Iya. Piye? Ora ayo. Aku njaluk gunemu. Aku wis pasrah Di. Aku manut.
Aku manut ning sliramu. Wes, kowe manut Iya. ngene. Kepriye wae kowe dosa lan luput gedhe marang ratu. Luputmu sing banget gedhe yaiku nggonmu wani nungkak krama marang pepundhenmu. Mula minangka putusane ming patrem Kiai Mbaran iki sing bisa nyampurnakake kowe. Wes, yo, kowe. Aduh. Ayo, ya. Wes sambato bapa ngakoso Ibu Pertiwi. Aduh, mati. Wes, Ya. iki. Sekar pangkur kang narna Lakon teko ora wis. Rampung lakon kang wis kepungkur, sinambung lakon anyar. Mongko lakon iku tetelo ora mung gawe ora kepenak ing atiku wae. Nanging uga gawe ribeting kawuling Metara. Nimbuk ratu. Aku arep sari Nimbuk Ratu. Aja ono kang gawe kagoling penggalih gunggunku sari. Kanjeng Panembahan. Sampeyan dalem sajak sekica anggenipun Indra.
Kanjeng Panembahan Senopati Ngalogo nyoto Sulistya ing warni lagi sare wae katon bagus mongko eseme tansah ora pisah saka ladine nanging kasunyataning sampeyan dalem kok mangkelaken to Panembahan hambak biayi kakung sok ngregetke ati Panembahan kula ingkang marak Panembahan Sopo ane mlebu ing taman sarian? Kula Ratu Kidul ingkang marak Panembahan. Nyuwun sih pangapunten dalem inji. Wah. Lah kok dawuhipun Kanjeng Ratu ingkang rahmat. Wah. Injih kula Panembahan ingkang marak. Wonten wigati menapa Kanjeng Ratu rawuh menika? Kangen ngaten. Kangen lho Panembahan. Margi sampun sawetawis dangu sampeyan dalem boten nimbali kula. Mongko manah kula mboten saged kula ampah. Inggih punten dalem sewu. Nama garwa Panembahan. Menawi kangen lajeng kados pundi Kanjeng Ratu? Loh, kok lajeng kados pundi to Panembahan? Mestanipun inggih kados limrahing garwa. Nyuwun sih lumunturing sih dalem. Sampeyan dalem menika kok lucu lho Panembahan. Kanjeng Ratu Kanjeng Ratu. Sampun marem Kanjeng Ratu. Dereng. Horo, Kanjeng Ratu Kidul menika rak malah lucu to. Barenganmu kok malah terus kendel wae. Kanjeng Panembahan. Menapa? Wonten menapa kok sajak
Kanjeng Ratu ngembeng perkawis. Inggih menapa? Kula matur sembah nuwun. Inggih. Sampeyan dalem kersa ngleksanani panuwun kula. Nanging lah inggih nanging menika lajeng wonten kersa menapa? Waduh. Aku ki angger dipleroki kok kadingaren to. Wis. Kanjeng Ratu, sampun mlerok ngaten to. Pancen kadingaren kok menika Panembahan? Terus pundi? Lah sampeyan dalem inggih kadingaren kok. Kula kadingaren kados pundi? Kula ngertos Kanjeng Panembahan. Inggih. Kula sampun ngertos. Kenging menapa sampeyan dalem tumanggapipun dhateng kula beda kaliyan adat sabenipun. Kok beda? Mboten Kanjeng Ratu. Kula mboten rumaos mbedakaken kaliyan adat sabenipun. Inggih beda kok. Beda sanget menika raosipun. Nanging inggih mboten maiben. Mboten maiben sebab sampeyan dalem mentas mundhut garwa anyar. Mundhut garwa anyar? Garwa sinten? Sinten Kanjeng Ratu? Kok ana-ana wae lho Kanjeng Ratu menika? Mbok inggih ngaten kemawon Kanjeng Panembahan. Lah inggih. Kula sampun ngertos kok. Wartanipun sampun dumugi kraton kidul lho Panembahan. Warta kados pundi? Kados pundi Kanjeng Ratu? Kok warta kados pundi? Inggih warta ingkang nilakaken yen sampeyan dalem menika mentas krama malih. Krama? Krama kaliyan sinten menika Kanjeng Ratu? Kok ya meksa tasih kumbi to Panembahan? Lah badhe kados pundi anggen kula mboten kumbi yen pancen mboten nyata? Wartanipun menika sampun genah. Sampun genah Panembahan. Genah kados pundi? Genah kados pundi Kanjeng Ratu? Genah menawi sampeyan dalem mundhut garwa ampeyan malih saking menoreh. Namanipun Arum Dalu to, Hara? Kok sampeyan dalem menika kok malah mujeng wae. Lho, nek ngono ki rak ngregetki tenan to, Hara? Lho ning sampun lajeng diwit ngaten to Kanjeng Ratu menika dos pundi to? Lha wong sampeyan dalem menika ya mangkelke ngono kok, Hara. Kula menika rak lajeng kados pundi to? Oh menika to. Menika to perkawisipun inggih. Oh, sampeyan dalem menika ya malah gumujeng terus ngono. Ning sampun ngaten to. Sampun ngaten. Kula menika kala mangsa mboten saged ngampah kados ngaten menika lho Panembahan. Anu, Kanjeng Ratu. Menika saweg warta. Saweg warta Kanjeng Ratu. Warta menika dadi kasunyatan. Lho, kok warta dadi kasunyatan? Warta kaliyan kasunyatan menika pilah. Warta menika dereng mesti kasunyatan. Nanging menawi kasunyatan menika dede warta. Sampeyan dalem menika sampun kagungan garwa prameswari lho Panembahan. Inggih. Sampun kathah garwa pangrembinipun. Inggih. Kok ya letalah temen. Isih kersa ngopeni prawan menoreh lho. Menapa mekaten menika mboten badhe namung damel kusuting asma dalem to Panembahan? Ora kuwi angger-angger mugujeng bae. Lanjut ketahgumu. Kita yo iki. Dados yen ngaten Kanjeng Ratu Kidul. Kanjeng Ratu menika genahipun mboten trimah lan sujana dhateng kula mergi wonten warta menawi kula badhe mundhut garwa ampeyan Arum Dalu menika to. Inggih. Inggih ngaten Kanjeng Ratu. Kula menika garwa dalem Panembahan. Mboten saged kendel kemawon menawi sampeyan dalem badhe krama malih. Punten dalem sewu. Inggih. Manah kula mboten kiyat.
Benter Panembahan. Pundi wonten garwa badhe dipun marurila manahipun? Menika saestu lho Panembahan. Mbok dipun penggalih panjang rumiyin. Ubaling raos dipun kendhaleni dening penggalih ingkang wening Kanjeng Ratu. Menika rak ngendikanipun kakung. Lah inggih. Uger sampun kadenangan, mesti lajeng namung dawuh sabar, dipenggalih dawa. Lah inggih saged kemawon sampeyan dalem ngendika mekaten. Jalaran sampeyan dalem ingkang dawah remen lan menang. Lah kula menika ingkang dawah boten remen lan kawon. Menapa inggih kedah sabar Panembahan? Ngaten. Kajeng kula supados dipun penggalih panjang menika Kanjeng Ratu sampun kesesa duka rumiyi. Mangke menawi klentu panduginipun Kanjeng Ratu lho. Mboten wurung rak namung lajeng lingsem to panjenengan. Ya mboten. Mboten wonten garwa saged sabar badhe dipun tilar ingkang kakung krama malih. Upami saged sabar menika sejatosipun yen namung kepeksa Panembahan. Mongko kepeksa menika dadi sabar lho. Inggih. Punten dalem sewu. Menapa sakleresipun kakung mesti mundhut sabar dhateng garwa yen badhe mundhut garwa tiyang istri malih. Mboten sanes inggih namung supados mboten ngalang-alangi kersanipun. Inggih to, Hara? Ning adakanipun piyayi kakung ki ya kaya ngono kuwi. Menika genahipun ngaten Kanjeng Ratu. Cethanipun badhe ngenahaken menapa badhe ngleremaken manah kula supados nuruti kersa dalem, Hara. Sebab adakanipun lho nggih kakung genahaken perkalisipun menika namung badhe ngleremaken manahing garwa lho. Rak inggih ngaten to? Nggih, monggo to menawi namung pancen badhe duka sampun kula aturi duka kemawon. Monggo duka kemawon. Mangke perkawisipun rampung dening duka menika. Lho, nanging nyatanipun ngaten kok Panembahan Cobi. Sinten tiyangipun badhe kuwawi? Kanjeng Ratu. Sak temenipun warta anggen kula mundhut garwa ampeyan arum dalu menika, rak namung damelanipun Demang Menureh. Damelan kados pundi? Demang Menureh ngunjukaken nawala dhateng kula. Anakipun Estri arum dalu. Supados kapundhut mlebet. Lajeng sinartan warta ingkang dipun damel-damel dening Demang Menureh. Yen kula badhe mundhut garwa arum dalu menika, supados mangke menawi kula sampun mundhut garwa saestu. Lajeng Demang Menureh wonten perkawis ingkang sumlebet. Ngaten menawi saestu kula pundhut. Awit wartanipun menika pancen sampun dumugi wonten pundi-pundi Kanjeng Ratu. Mongko Kanjeng Ratu, unjuk aturipun Demang Menureh menika mboten kula tampi. Mila piyambakipun lajeng saya nekat damel warta. Nanging sak menika Kanjeng Ratu, sak menika Demang Menureh sampun pejah. Dipun pejahi dening Demang Pancoh. Dados menika namung akal-akalanipun Demang Menureh kemawon Kanjeng Ratu. Menika akalipun Demang Menureh menapa reka dayanipun Kanjeng Panembahan margi sampun kebelik. Kanjeng Ratu, mangke rumiyin. Mangke rumiyin. Panjenengan ki remene ya ngono, Ra. Lho mboten ngaten Kanjeng Ratu. Kula menika kalian Kanjeng Ratu tenanipun tresna nanging inggih ajri. Tiyang tresna ingkang sinartan ajrih menika
mboten wani kula badhe goroh kalian Kanjeng Ratu. Menika tenan. Amargi wonten ngajengan kula menika Panembahan. Panjenengan wong nyatanipun ngantos wonten warta kados ngaten kok ora. Ngaten Kanjeng Ratu. Sampun to, mbok kula dipun sumpah kaping pinten. Saestu kula mboten mundhut garwa anyar malih. Sinaosa sumpah 1000 dinten nanging menawi mboten dipun buktekaken pangandika panjenengan dalem menika ya dos pundi anggen kula badhe pitados. Kula sampun buktekaken. Raning Demang Menureh menika tetela nyelonehi kaluhuran kula anggen kula jumeneng Penembahan wonten ing negari Mataram. Mila lajeng kula pejahi, kula mundhut saraya dhateng Demang Panca ing Kasiya. Ning kula mboten pitados dhateng pangandika sampeyan dalem menika. Sampun. Menawi kersa dalem pancen boten kenging kula penggak anggenipun badhe mundhut mlebet arum dalu, kula trimah boten semrep kemawon. Sampun, trimah boten semrep kemawon kok Panembahan. Kanjeng Ratu. Sampun nyuwun Kanjeng Ratu dalem 1000. Mangke rumiyin to. Kanjeng Ratu. Wela. Kenae Kanjeng Ratu Kidul ki purik to.